bangsa alus saking Pulo Majeti. Paduka langkung mangertos kula menika jejuluk Prabu Jalabumi. Ingkang kinodrat nengga surasane Kembang Wijaya Kusuma sampun 150 taun dangunipun. Awit dereng kebabar mila saking menika kula nyuwun pengayoman pengadilan dhateng Paduka Hyang Pikulun Sang Hyang Wenang Kembang Wijaya Kusuma. Kaya-kaya pancen mbok menawa wis wektune ulun babarake apa sing dadi maknane Kembang Wijaya Kusuma. Tabe-tabe uluk salam mulya katur jagat saisine aja ndarani aku saru nglangkahi lawan wingiting jagat Prabu Jalabumi. Apa sejatine kembang, apa bedane kembang? Kembang iku kembule bangsa-bangsa sak jagat raya. Yen sekar itu tegese sekarsane manungsa najan beda rupane beda kulite iku kabeh kudu mituhu bebarengan marang karsaning Gusti kang murbing dumadi. Tegese manungsa ora ana liya kang diembat kudu nglakoni darmaning wajib sing ora kena ndulu marang agama. Bedane kulit lan badanira nanging ndulu marang prikamanungsane. Nek wis kaya mangkono menungsa bisa dadi kusuma, tegese kusuk prikamanungsane. Ora kesusu, ora nglerokake marang amanate Gusti kang murbing dumadi. Puspa iku sejatine pusakaning Pangeran Gusti kang murbing dumadi ya mung menungsa. Rahmatan lil ngalamin utawa rahmate jagat iku dumunung aning sukmane kabeh-kabeh menungsa. Lamun puspita pupus sing pitakonaning agesang ing tembe mesti bakal ngunduh ing pakarti kabeh-kabeh menungsa. Aja sira laku cidra candala, aja sira murtad marang prikamanungsane putu. Mung manunggaling wahyu iku kabeh dumunung aning bumi Bhinneka Tunggal Ika, bumi Ngamarta ya Nuswantara. Anane Kembang Wijaya Kusuma sajagat gumerat ya dumunung aning Pulo Majeti ing Bang Kidul kono. Kinarya wengkuning jagat ewadene surasane Kembang Wijaya Kusuma iku satemene ing tembe bakal medhake wahyu Ratu Adil ing tanah Jawa. Wenang sinebut suci-sucine Damar Sesongko, ya uga wenang sinebut suci-sucine Nur Muhammad, ya wenang sinebut suci-sucine Roh Kudus bakal tumurun enggal ing tanah Jawa putu. Wancine manyuri yen pancen wis ketitisan suci-sucine Damar Sesongko salah sawijining darah Barata ing Bang Kidul kono ana panepen sinebut Slokamaya. Arep percaya ya kena, ora ya kena, kabeh mau mung tembanging kadewatan kan wis tumitah aning tanah Jawa. Mulane disebut tanah Jawa awit mengku sejaning gawa, mengku sejaning wahana, mengku sejaning wahyu suci-sucine Damar Sesongko. Aja padha gumun maring wong sugih, aja padha gumun maring wong pinter, aja padha gumun marang wong digdaya. Gumana marang becik sejatine becik. Mangkono wiwitan saka padukuhan, wiwitan saka desa madesa, wiwitan nganti dumegine negara lumaku kabeh darmaning wajib. Muga-muga tanah Jawa bisa dadi kiblating jagat pancering bawana. Lumintu lakune lumantar gamelan Lokananta sing wis katurunake, sakmono ondangake marang titah bumi. Ayo tak tinggal pungkuran padha medun maring Marcapada kowe. Sukma diluwih Padmanaba. Wis jeneng kita wis nglakoni kasampuran kanggo kapribaden ora miguna. Aja pisan ngemohi marang kodrat, kabeh manungsa awsat derma nglampahi darmaning wajib. Meduna ning Marcapada, mapana ning kayanganmu, muga-muga
lantaran muridmu si Kresna bisa nyempurnakake marang paraning kasamuran kasejati, waton bisa ngedunake wahyu iku tak wis tak tinggal pungkur ulun bali merkayangan. Kresna suntak domo-domo jeneng kita dadi wayah, dadi siswaning sun. Ing tembe bakal bisa nyampurnakake kabeh menungso sing esih padha aning swarga tawang gantungan, tegese menungso kang durung kasampunan. Roh leluhurmu tak pasrahke marang kowe Kresna. Muga-muga bisa njujugake marang kasampunan. Wong urip ora miguna, ora bakal miguna. Wong urip ora bakal miguna yen ora bisa migunani tumrap sepadaning urip. Ulun bakal bali marang sampurna jati Kresna. Kakang Semar, lelakon-lelakon iki nyata dadi mbabari darah Barata ing tembe bakal dadi kiblating jagat pancering bawana lamun bisa ana laku supi kang nebusi tumuruning sari-sarine kembang wijaya kusuma. Teges suci-sucine Damar Sesangka ya suci-sucine Nur Muhammad, wenang uga sinebut suci-sucine Roh Kudus. Ing kono bakal mijil tatanan anyar sinebut tatanan Agung Sastra Jendra Hayuningrat kang bisa memayu hayuning bawana. Nyata anane kahanan kang kaya ngene kinarya pancaba. Den Gusti kula nata Ndrawati. Mekaten-mekaten wau panci nyata. Mila bingah rasane kula sampun kababar sejatine kembang wijaya kusuma menika boten kangge nguripaken jalma ingkang sampun pralaya dereng dumugining tatkala mangsa nanging kangge kasampurnaning kawula sak negara bumi Nuswantara nggih bumi Bhinneka Tunggal ika mriki. Mila kedah dipun aji-aji, mila kedah dipun rimat napa dedongengan ingkang sampun wonten boten namung dongeng-dongeng kewala. Iya Kakang Semar, sakwise kaya ngene monggo sesanti meminta nugraha peparinging Gusti kang murbing dumadi Gusti ingkang kuwasa marang jagat. Mugi-mugi kanthi lambaran menika lelakon menika sakmangkenipun darah Barata, darahipun para satriya wira wiluhung, darahipun ingkang kuwatapa saged nglampahi ngedhakaken suci-sucine Damar Sesangka wonten ing bumi Nuswantara kinarya srana mercu swaring bawana. Iya sesarengan bareng-bareng meminta nugraha peparing jawata.